Pasaran terpingkis. Apa kowe ra kelingan
Iya, dicapin selamat datang buat para tamu undangan yang baru saja hadir ya. Spesial untuk Mas Dani yang ada di Mampang. Yo, kisahmu loh Ji. Neng ngopo sikapmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentingke wong liya. Neng ngopo sifatmu saiki wis sirna kaya lumuting pinggir segara. Rosa
Tentunya satu bingkisan untuk Anda semuanya. Yale, yale. Masih bareng-bareng BAP Production. Suara angin, angin sing rindu ati ngelingake sliramu sing tak tresnani. Pengen nangis ngetoke Allah ning pipi. Suara weruh senadyan mung ono ngimpi ngalemu ngalem ning dadaku tambah nono rasa kangen ning atiku ngalemu ngalemu ning aku beda adem kasiram utian ning dalu Kita sampari bro. banyu langit sing ono dhuwur kayangan watu gede kalingan mendunge udan Hey hey. kelasono atine wong sing kasmaran Masode. satyo janji seprene tan sakelingan ademe bisa mas gunung merapi purba monggo melu krungu suaramu ngomong ke apa ademe gunung merapi purba sing ning landrang Wonosari Yogyakarta Ame production bro. wasik Penak yo. ayo mas joget sini Monggo Ayo. masih. Monggo masih. monggo mas janjine lungane rangan suwe-suwe pamit nganti sore Jakarta janji
Banyu Langit, terima kasih Mas yang sudah memberikan satu bunga-bunga surganya. Dan juga A1 lo ya. Piye, Dik? Wut, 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 wut. Janji tresno disakseni, lintang-lintang ing tengah ing wengi, ati kang nandang asmara, Gusti kula paringa usada. Rembulan ning wayah wengi, nambahi kekasing ati iki, pepujana tineng endi, doa ayu kang tak anti-anti. Ngaturaken gunging panuwun Bapak Haji Marmo, Dalah Ibu, semoga Ayo, Dik. Masuk, Dik. Wong bagus aja sirane langsung. ora ya. Aku teko gendong tresno, lelangan asmara, gawe sewu rasa, nambani atiku jiwa. Kang Mas tentremno atimu, aku setia ngeteni sliramu, kangen bisa ketemu, tresno tulus manggih rahayu. BAP Indonesia, Bro. Ayo ya. Spesial untuk kedua mempelai di sana. Mbak Astri Mas Demon. Disakseni, lintang-lintang ing tengah ing wengi, ati kang nandang asmara, Gusti kula paringa usada. Rembulan ing wayah wengi,
janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rambulan ing wangi nambahi kesing ati iki Ibu joget monggo. pepujan mati nang endi Ibu Haja. dong wong ayu kang tak anti-anti asik bro Weyo, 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 hey. Wong bagus aja sirane longso. Aku tetep gendong tresno. Lelangan asmara gawe sewu rasa nambani atiku jiwa. Amas tentrem tresno suci mangkio rahayu tresno suci mangkio rahayu sampun katuraken tetenipun ingkang nyawiji wonten ing akun YouTube-ipun Cerah Foto Jantung. Buajat monggo yang mau berdendang Buajat. berjoget bersama. Yuk. Ayo di sini jogetnya. Ya. Halo, halo, halo. Rino penginten sakelingan Prawanayu Kalimantan bantal guling tas sayang-sayang nganti kaya wong kedanan. Udah mas dudu nonggo. Iya. Biyen cedak rawani kondo. Ayo. Ning opo sliramu lunga ninggalmu lera kondo kondo. Saben dina aku ngalamun tekan omah atiku bingung jane tresno rawani nembung rasane kaya wong linglung Wangi-wangi banyune sabun tak rewangi atus kukum tresno ora bakal alo kanteni yen masih burung. gawes kesepen yo spesial untuk Buajat Ibu Mina yang berbahagia. Demonya Indonesia. Aduh, mae-mae aduh, hatiku rindu kang kenangan kang mesti
nasibun. Ya. Buena muas. Ayo Bunda, mau temenin boleh? Wayalin serwangi mripatiki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong bagus kang dadi pepujaanku bingung rasane atiku arep sembah nanging karo sapa nyatane ora kuwoh rasane atiku sansaya nelongso. Asik. Bisa Bunda, ayo nyanyi bareng. Yuk. Ayo. Masuk deh. Lali-lali malasan saya kelingan nganti tekan besok kapan gonku mendem ora bisa turu. Apa iki satenane Apa, Dek? kang lagi ketaman asmara berasa satra bisa lali esok awan bengi tansah peto ati. Wasik. Iya.
lain yang ono no. Nadanya salah no. Melodinya Indonesia hilang. Ati kanandang sengitelian hanyawan aku kowe lapo katresna Dimas wong ayu tak jaluk ojo selek katresnan pancene tresno kuwi akeh pacobaan. Risang gotong royong. arep tumako ngendi katresna iki yen to aku sliramu ra diakoni Senadyan donga ra iso nampa bakal tak jaga yen durung kapisa mring kang kuwasa. Kang Mas kowe sing tak sayang lilo aku kudu kelangan Nimas musti kaning ati dongaku siji tresno iki abadi yo dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lampu tresno datan kendal saking coba tare wangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. BAB Sajose melodinya Indonesia bunyi joget. sambil nyanyi sedikit-sedikit ya nggak bisa Kang Mas kowe sing tak sayang lilo aku kudu kelangan Nimas musti kaning ati dongaku siji tresno iki abadi duh dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lampu tresno datan kendal saking coba tabelani tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lampu tresno datan kendal saking coba tabelani tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji.
Eh? Oh, Alhamdulillah. Ayo Bu, joget lagi sini yuk. Ayo ibu-ibunya mana ini? Yang di belakang, pakai kerudung hijau. Ayo udah.
Batur suwun sangat. Oleh. Oke, oleh. Masih barang-barang BAP Production. Spesial buat Pak Noh. Pak Noh. Wes kadung sayang, wes kadung berjuang, hati wes nyaman, rasito pepojoan. Satuanku telu, satuanmu wolu, care wong tuamu ditung ragatemu. Abot sanggane wong tuwa ora maringke, kok kaya ngene nasib sing tarasake. Ngopo awak dhewe biyen kepetung, yen akhire ati iki sing diremu. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk, jare wong tuamu wetone ora gatung. Lara kaya dipateni nanging ora mati. Duh Gusti paringono kuat ati. BAP Production, serah foto. Satuanku telu,
hati